Lho, kuwi jenenge kowe ketok energi. Energi kok apa borokane kancane merotol. Ora kan yo ngono lho. Iya saiki ora, bener telung dino iki gorokan pindahne cengkol ngene lho kowe. Lah iki nembak telung dino kok kuat kowe. Lho, percil kancane Mbah Dongkol. Lek Mbah Dongkol genah Mbah Dongkol lha kowe apa? Percil. Lho lah iya lek ana dongkol lu kan lha kowe apa? Dongkolan percil. Lho awakmu kan gak mungkin mundak dadi kodhok. Ana diarani Mbah Dongkol iki mergo biyen tau dadi lurah. Pak Lurah Dongkol. Lah kok kowe nang kancane Pak Dongkol iki lho. Lha kowe tau dadi dong apa biyen? Ya ora dong jare. Tapi kan baru nak kancaku plek. Kanca apa? Dokter. Apa domper iki? Aduh, ora roh kawedusan le. Oh, sing Wong iki mbok roh kowe wedhus iki piye? Prakteke ngopani wedhus iki piye? Kamu harus tahu adalah. berarti kowe ngerti pam lho kowe iki. Alah Dongkol pam yo bolong pelek. Ono pam, wedhus iki pam. Iya, Familimu, wedhus iki. famili 100. Ya ketok. Wedhus iki familimu. Iya, iki bunyi kale dhewe bukan ngene iki Berarti apa? awakmu familine wedhus. Ben aku yo kelan masalahe. Apa mau apa ya saya langsung guyu, rokok. Lah wong urip lho. Wong urip iki kudune menikmati apapun yang diberikan kepada Ya kita. nikmati ora apa-apa lho, sampeyan kaya nyambut gawe kaya aku nyambut gawe wis meneng ngene iki lho, ngomong sing penak, aja mau rokok. Lho gone dhewe-dhewe lho. Kanggone pinter-pinter. Pak karyane beda-beda, sopir ki nyopir, kernet ki ngernet. Lho, Aja nganti kernet melu nyopir. Bobrok hari karo mau iso tukaran. nyapa ngurusi hari karo makun. Lha lek sopir ya nyopir, kernet ya kernet. Lha tapi nuwun sewu macane. Apa? Sampeyan iki kan dadi pimpinan. Lho gini kowe ora roh pimpinan kok getak-getak. Lho iki anak buah model piye kowe iki? Lho, lah iya awakmu ki lho, pimpinan kok getak-getak mbok seneni ki lho. Pimpinan malah kleru tetep kudu diketak, ora diketak ora ngerti. Lah klerune apa lho? Lha kuwi rokokan kowe kan kudu. Berarti awakmu pengen. Ngene. Kan iki diparingi Pak Dongkol. Lho, sampeyan wis dikai. Lho wis lho. Pimpinan model piye? Lha napa? Aku lho urung. Lha kudune kowe ya matur no, Pak lo rokoke mboten usah. Kudune kowe matur ngono. Matur mboten usah. Nah, ngono ya iso omong dhewe kok tak kemarin sak perlu gedhe. Acarane iku adik kula. Apa? Mantenan. Mantenan. Adik kula lanang Dulur kondi kok Mriki nek mung gawe tenan kok sumuk kowe. panas kaya ngene lho sampean karo wae Jawa apa ndros iki gara-gara ini ngerokok bocor wisane. Ora iki kuwatan lho ngene panas. Lah amang kula Ning atine kudu adem. sing ngomong adem sapa? Kowe iki lho tak ngomong adem. Anggone nyambut gawe ben kaya lengker kaya gambar kuwi kanthi pikiran sing ayem, ati sing adem. Mamula kowe kudu ngerti urip iki piye. Wong awake panas kok pikiran kon adem. Kono kalau itu juga ekstremos goblok. Maksude Piye to? wong Jawa kuwi ngarani ngono, nak nyambut gawe pikiran ayem, ati adem, nyambut gawe iso kepenak. Adem ayem ora nek duwe ya bosok. Iki lek masamu percaya kok kene sebabnya apa? Sebabnya ya mergo iki wis dulur dhewe. Iki sampe dulure lanang Mbah Dongkol. Ya ora iso kembang wis dibayar karo Mbah Dongkol. Ora mungkin kan kene lho. Lho kowe wis ta? Yo kowe. Lah kok urung? Lah, Lha iki piye modelmu iki? lek pimpinan apa kuwi? Lho lah kok Aku jawab aku lho kok kan. Jenengan sing wis apa ora kok? aku sing wis Ya yo wis nang wis dulure sampean kok aku yo rokok. ora masalah. Lah, niki acarane mantenan. Mantenan roh mosok sunatan manten. Mantene sapa jelasno supaya awake dhewe ngerti karo apa sing dadi kersane penjariman kriminalnya Pak Dong. Pak Dong. Dongkol. Iya. Mas Arfi kalian Mbak El Sape. Elvira, Sing jare dulurmu. ketok Kowe iki sampe nggo ngangkut apa? kowe iki iso maca apa ora? Lho Mbak Elvira cantike kaya ngono kok kena sampe musim lalu cek. Angger oleh 3 kilo blendos bane. Aku ora tak kacamata rada bisa dibantu. Rada bisa. Oh, diakoni nang dhek tuwek. Mas Alfi sama Mbak Elvira. Elvira. Mas Alfi menika Bribtu. Bribtu polisi. Heeh. Oleh TNI. Mau TNI. Iya no. Lah pokoknya polisi bojone kan mesti Bayang lari. Ah. Ya toh, serang ini. Ya sedangkan otomatis kan Mbak TNI. TNI. Berarti yes
ora bayang kali tapi bayang dhewe dadi apa lah. Dhewe. Sing terus lha iki terus piye kok bingung aku. Ngene iki sing darani jodoh ki ngene iki. Sing kampung aparat, sing putri aparat ngajato beda panggonan. Beda panggonan jenengan jodoh niku celak napa tebe? Lah jodoh ngene iki cedak napa ado? Jodoh ngene iki nek ngarani ya Cedak. Ah, kleru. Sing darani jodoh. Jodoh ki cedak. Ya, kleru layak ora tau nek jodone kowe. Wis klerune piye? Jodoh ya dok nyapa iso cedek iki. Jodoh sing darani jodoh kuwi cedak tansah singan-singan Lah bendingan. wis gandeng renteng sadurunge jodoh niku napa riyen? Ya kenalan. Sawane jodoh ya kanca. Kanca kondi Pak Reng. Lah saiki tak dulu. Sadurunge jodoh ki mesti eroh dhisik. Oh, nyawang. Tekok aku. Nyawang. Nyawang dhisik. Bocah kok ayu men. Akhire kenalan nomor loro. Kuwi sing muni cahya ayumun Mbak Elvira. Duduk Sama dongkol. Aku ya itu Mas Ahmad. Yo Mas Ahmad Alfri apa? Ya, ayo. Alfri lho. Heeh. Di Sawangse. Di Sawangse. Deloke bocah kaya ayu ketoke kena digawe urip sing tenanan. Dijak urip bareng. Dijak urip yo dhewe lha urip bareng. Ngomong kuwi lho. Maksudnya dadi Dadi siji. Niku bisa mantan kok dadi siji. lho dadi siji lho. Piye nek dadi siji? Ora percaya kok iki nek jam 3 isuk. Ronto. Untung kuwi. Dadi siji ki Mbak Elvira karo Kendarmo ki dadi sitok ngono. Lek ngene. Lah wong bingung bedane endi lanang di sini. Artine dadi siji paru digalen. Oh, dari mata turun Ingkang hati. cakep, Oh, paham aku paham. senengamu labet. Bentem Nggih. atine sing dadi siji. Oh, berarti dari Maksude kecil iki Mbak Elvira karo Mas Ahmad Ya. kuwi kan dadi manten. manten. Terus akhirnya atine Mbak Elvira iki ngalih nggih Mas Ahmad. Oh, jadi sing duwe ati kok Iya. Mbak Elvira kan di nomor ya. Ayo melok bareng ya nek aku. Si akeh jane ngerti ngono lho. Lah apa kowe ngomong kuwi lho. Rabi iki ngono ki sik rose akhir terus tresno. Kenalan. Kenalan terus di mengatakan kata cinta. Ngomong kok Carane piye? Carane Elvira kowe omahku wedoke. Mas Ahmad. Aku presiden aku batang iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kuwi dadi wedok ya besos kok. Mas besok memang kamu jadi Kok dadak golek medak barang. Ora lho nek iki lho. Kowe beli iki nyambut gawe jam tengah. Sosokmu kok biasa. Ketae bengi iki disabotase lampune dipanasno kan. Bu. Karo dalange iki. Ya kenalan piye? Pamane. Pamane. Kowe polisi lho. Lah apa pas polisi mlakune kon ngene ngopi kok aku lho. Oh, tahu. Wong iki apa percintaan kok. Mesti Sawangse. Oh, sama. Saiki polisi ya tetep tegat ngono. Yo ora tegak mlaku terus ngene ngopi kok. Blok kok. Madhep ora sih. Mbak siapa ki Mbak? Mbak Elvira. Elvira, madhep rono. Mbak Elvira kok ora untu ya. Wis ya. Pasang wajah manis. Cewek itu biar kelihatan manis tuh ngene lho sombongan. Gumbalse, digumbalse. Ngono ngene aku ora duwe duit kok gombal. Bapakmu peternak ya. Ngono kan Kok tahu gumbalse. layak wis ribel. Ora. Ya kan carane beda kuwi cara-cara tahun 2000 wis 2020 wis Bakal sekawe juga. beda. Ya wis. Iki salam sik mesti Mas Salam Alfi. Ya ampun. Ya. Aku gila terus aku gemetar kok. Wedok. Kowe iki Mbak Elvira apa titik telepon? Lah kok nang begini. Yo anggun lah, anggun. Lha kok iki setruk akhire. Masa mending le abadku. Wedok tenan. Aku adek terus nyawang. Heeh. Ya ampun, dijak ayu lho. Mudorasa. Mudorasa menyatine. Heeh. Pasti nyedek gayane. Berarti tentu ndi, Mbak? Ya. Ngale. Pertama mau wedok mesti ngale. Akhirnya kudune dadi kok lanang kudu maju. Aja nanti koyo ngene iki ngale. Wong ngono, telaten. Telaten. Mergo wanita iki jinak-jinak mergo. Merpati. Merpati. Merpati cedekine. Lho, Adik, dari mana rumahnya mana? Maju nih. Ini terus kene bos, gua SP papat maju kono. Kok nesuwi nyapa to?
Iya. Saiki siapa panggilan ngabari? Kan Gus. Gus. Kowe golek ora ngajeni sing itu. Ini putrane sinten? Lah ora. Nggih. Ini Pak Gus putrane. Agus. Oh, Gus. Tak kira putrane bayar sapa? Gus. Oke, benar coba. Naik. Itu apa? A coba A. Oke, agak maju. Ngerti-ngerti yang ada. Oh, Saiba. Itu nyok. Ya tek. Mosok Mas. Loh, Pak Budeng. Aku wong delok ya. Ora iso. Aku iki dulu. Yakin wis dateng. Aku kuwi King Kong. Bro. Oh, Saiba. Oh, Saiba. Jangan banget ya. Berarti iso aku nyanyi film Indonesia. Gregelmu apik lho iki mau. Apik iki. Nggih sing ngerti gregel sing gak ngerti kaya anak wedhus. Lah wis ana wedhus berarti. Ya kok iso nyerakne suarane wedhus. Iki Dongkon berseni fan nggon wedhus kuwi jombane akeh lho, wedhuse akeh. Lah wedhus anu piye? Jane aku karo Pak Dongkol kuwi wis kancan suwi. Babakan perwedusan kene luwih hafal. Nyapa. Nggih. Lah kok anak wedhus kuwi anak wedhus. Anak wedhus. Mesti nak kene. Ini apa? Ketel-ketelnya apa? Ambil air. Oh iya. Padahal babon mesakne sing anake ngene iki. Kuwi sing lanang teko ngejak. Nah sing lanang suarane khas, Mas. Wedhus lanang kuwi suarane khusus. Iya. Nyetane karo wedhuse Pak kowe ya. Iki lho, Pak. Suara wedhus lanang niku. Iki wedhus nyapa? Hah? Wedhus nyapa? Wedhus lanang golek sing wedok. Nah, jangan pengen ngerti nggo narik perwedusan. Jadi latihan ini. Karo lambene coba bane dipuluk. Lambe dhuwur dipuluk, karo nggo terus coba bane. Bisa lho kecil. Apa bahkan lho kowe. Bakatmu jan. Pak, monggo lah. Ramai menate saya, Pak. Bakatmu luar biasa. Apa? Lambe dhuwur dipuluk. Menio. Ora muni kok. Bo, Bo, bo.
Wow, ini juga kan. Bahkan lo dadi lanang wedhus. Ora apa-apa. Wedhus kuwi padha karo mata pencaharian. Iki iso ngingu wedhus iki duwe becik iki. Terus timbangane ora ngingu apa. Semuanya berguna. Jadi bersyukur matane Aku gak gelem ngomongne apa. Banyak apa lo kok sampai gelem manis? Iki Ya kita kumpul. iki putar apik lho. Ya tukar apa tukar. Iku wedhus ki apik timbang ora ngingu apa-apa. Ya iya. lah iya Wis mah. bener kan? Tapi bener kok. Ya bener kok ngengkel to. Iku wedhus kuwi apik timbang ora ngingu apa-apa. Kuwi bener. Walah, padha gedenge wis. Mantap lho, pamane ngingu kucing. Ngingu kucing. Kowe suarane kucing iso. Sakit no. Nggih, kucing cilik. Kucing cilik jagongan karo wedhus cilik. Iso jagongan iso. Babone kucing teko. Kuwi karo anake. Sing lanang teko. Ini apa ini? Kok iso sak kewan-kewan itu kabeh Ilmu perhewanan Mas. Pawan. Jaran. Apa suara jaran? Pitik angel pitik. Pitik cilik. Nah. Babon. Babon yo delok-delok babone sing lanang tanggung jawab ora. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Nek jagone tanggung jawab. Lah babone gak tanggung jawab. Aku Apa enak lambemu, cakemmu ngawur iki. babon ilmu perhewanan apa? Apa enak riset dia ngomong Aku wis riset dengan perhewanan semuanya. Pitik kok yo ngerti ogok-ogok. Nek kok sing lanang ora tanggung jawab. Lho. Kok Cilik. pirik berarti cilik. Babon. Sing lanang. Kuwi kaya film Tom and Jerry Mas. Iya. Sekali jegok medeni. Wis asu gede kae lho. Ning kurungan lho. Mletik. Masalah dagangane utul kabeh. Ini bandar dadu pernah bandar dadu. Kene iki perhewanan apa sekali jegok medeni lho kayak botar kacil ya ta. Cilik lanang omongan karo pitik. Wis iki lagi. Tak kok angel iki. Ya, wedhus omong-omongan karo jaran. Terus mari ngono kirike teko, kucinge kecepit. Bisa gak ayo juga. Go. Oh, kuwi kucinge ya. Kecepit. Kucingnya tak percaya. Kecepit. Oh, ya iso ya. Iki kan muridmu to, Cek. Iki muridmu iso joget ya sing mulang kowe. Heeh, Sale. Ya iya. Iso joget kan sing marai percil Ya lah. aku kabeh kok. Iso nyanyi sing marai sapa? Ya aku ta. Iso nyuwun kewan sing marai sapa? Ya aku. Berarti kowe iso. Luwih bisa. Ya, Cek. Oke. Aku gekno swara pitik keselak. Pitik keselak. Pitik kaya keselak lu. Pitik keselak arek, ngono lho. Pitik nunjuk arek keselak. Kuwi gak muni lho. Jemu ngene. Wah, Apa persis to? anak kamu berpitik anak apa? Ujan kowe iki nyambut gawe jantenan. Goblok lho, goblok. Panas iki lho, blok. Iki lambune Ada kabeh. suara pitik nuruk. Nuruk. Pitikku tokeh kakean karaoke. Kok aku ngene. Lah kok kan. Sampe gurune kudune luwe apik. Kesedot goblok. Oke. Jalan. Gurune. Apa suarane? Jalan. Jalan bagian tetok. Oh iya. Lho sikile kan suarane tetrok-tetrok. Ya kuwi yang aspalan. Nek pakune ning ndut piye? Lho. Kita Jadi anggap takok dari ini takok. kita jalan ke diri kok. Ya aku tak harus.
Iki mau ana pundutan saka anu, sinten sapa? Barang aku manut. Lho, Iki wonten pundutan saka sing Pangandaran ngersake anu ya sebelum nikah iki ana pundutan. Selendang sutraku uncung. ning. Ning. Lah ya uncunge kuning. Sapa jenenge Krisnia? Apa nggih? Selendang sutraku kuning. Nek ra ngono Sriuning bisa, Sriuning. Sriuning gubuk asmara. Ini kok gubuk asmara terus. Ini mesti kok surasa. Kakak gondene, cak ini.